ya roh Abdul Qadir Jailan nalika lungguh imbang dan kalaning dados gegenten Imam Rope ikang lina Abdul Qadir masa iku ingkang umum seket layan sabta warsa abang kang unjungi kana ing madrasah ulama lan para soli serta dadi panazara ingkang karomanake para wali anjung ing se Abdul Qadir Jailan kalawan se Abdul Qadir Jailan angla madhab Imam Hambali wastane kang sinukeun dening Allah wonten dening kang karoman ing se Abdul Qadir mazhur tan kongang yen cinandaka lawadakeun kongang malih carita dedawakeun samui dawate pansampun kalau kira kasebuting daurah aja kita kasebut kena ukuran lawan deui amandangi deui becik ing aulia kang tidak sapate dan muga-muga nyapatanan kalawan laleberan ing Allah kang malur ingkang amur baing alam kaya ringkang karina ngucap ulama Imam Abdullah wastane kang kedening Sulaiman Asimiyo ingkang bangsa daing sunang lungu saking musing patine ibu Abdul Qadir dan kadang putra maka Fatimah wuse anak ing sauji masa anak ing sultan arsana sering susun arahing tanggal Ramadan angin kanana kang ningali bulan Ramadan maka udare wong asih sangue wong desa Jailan kaprae tinggal kita puasa mapandung anu tanggalin sasangka Fatimah mus aris maring kawe sadaya yen patut lan sira kabeh mangko ingsun karya tanda sadina iki para samusadang ingsun Muhyiddin karena apa yana ingsun dina iki kangaling bulan Ramadan panisun tabib baik semuanya ngapuasa kaum sadaya us kaulan kaiwala dari kaum Jailan pansami parti sadaya ing Muhyiddin tingkai semangkuna bahkan kemudian desa maning Jailan tutur yang dinaiki puasa dening samian ningali tangaling bulan Ramadan angin wong Jailan kami kapetenan ing sasangka ikut tanda karoman Abdul Qadir warung keling bulan Ramadan para deni masih ada
sekalipun masih sesutan dan kenawan tingali wonten dening nalika bobot kang ibu kang umur sawidak warsa kutung loba